sokma sokma sinokma ya winayo inga sepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumo suping rasa jati Om datan kawuso lampeng lurah Semar Badranaya kula kandhung sampun nalika semanten ki lurah Bagong semawon Raden Anoman ingkang sampun medal sak jawing tlatah karang kadhem kalian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratina om wisanggeni maya Wisnu Pratina om tata lho man piye rombongan Kurawa kita iso wis nyedak saya nyedak Begawan Durna pancen bener ngendikane bapak nek Durna wani drangap ucaping orae mesti nggawa Kurawa ya cedhak yo iya istaken dawuh Kilurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun cekapin ngabdi pun Anoman weh ya ora ngono aran ki desaku nek aku ora melu-melu mung ndak dukani karo bapak nggih Kilurah Bagong Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya omong runanggono magawe gelarira wangwang om wah sajai panjen wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartamarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapak minutok boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi, kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, bum karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula orang belani sapa-sapa ning kula belani karang kadempel. Ora sang dadakani pawadan kowe belani karang kadempel. Ning sing wigati kowe gundheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gundheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo mamaku. Aku kuwi
kadang noto kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngopo kula dadak basa karo sampeyan? Wani aragu. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki stand by neng kono. Nun. Kowe iki stand by neng kono. Stand by mrene kok menapa? Maksudku kowe siap neng kono, kene iki wis mempeng. Malah neng kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iya ngestaken dawuh kula. Ana dene arep mbelani. Gowo munyuk barang arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep apa munyuk ning satriya kowe. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong manglekawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mung suwe mudho aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartamarma. Wah, edan ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok karo sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugle sirae tak cangkinge sirae. Han? Mboten dawuh. Arep dicangking siramu. Sinten sing ajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngaso. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar para nyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngerampungi para Sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini margani matimu Anoman. Oh,
Ditruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mung suwe petruk kan rong bolong pecah silamu. Bang Cobi. Galeng barang tangan cekot sikil becik ale perang rasa kokian gunung tanpa gunung mungsuhe nolo gareng sumbalmu kaya ya ya oh. Ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya edian piye reng mumet dasik to endina kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok woi dan ganti Petro ganti anane yo Anoman ngamuk, Pono kawan ngamuk, Petro yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu joto si kula aidan. Iki kanca mundur, mundur, delik, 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 ora sampe ngono apa ora, delik, delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon kula samboyong Semal Badralaya mangane kula lemuk. Kula ming anoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo Wangsul. Semar urung diboyong. Lah sa mboyong Cemal. Semar ora iso diboyong, mboyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersane anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasane dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun eleh-eleh lho, Man. Wis sato eleh iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean wis jadi sampean ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju wae. Pono kawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora kene tang alon-alon kok rampungane Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Dursasana ya
mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Lebu garing, lebu bagong anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh ndur anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki ping batur gedibal. Wong elek nyolo mripat kok arep ngalahke karo Dursasana kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampean mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Enyo. Lho ra penak to? Terus dadak kok kaya omongan, diwas kok kaya omongan. Lalu wah antil pisan gletak sampean isin. Ya ora? Oh iya. Kamu lo nyon ajeng antem ngantem. Ning nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni gareng kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho benak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawe. Ni jame mepet yo guys. Ayo. Mudar tenan kowe pun malah alhamdulillah sampean iso mateni karo Petruk-Petruk urip yo men doya-doya utang gawe iso. Yo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iso iso. Didi kempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa iki piye? Yo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah pun cengel pun dada pun wis. Nek cara satriya gentenan. Wis ngomong gentenan sapa? Wong aku mentok kon ngantem kok. Wis, sampean ora isin po diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi Batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, ajake. Buri, yo. Podho-podho ampuhe. Dodo, yo. Dodo! Dodo! Wah, ya kemedunan. Waduh, Petruk, waduh. Waduh, edan. Dodo, besok ngapunten, ngapunten, baleni. Dodo ya terus wah mak tusuk. Ora apa-apa, rame, rame. Nyo, pecah. Buri. Dodo. Riki. Buri. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo sirah oh. Sirah iya iki wis dikeke iya sip sip kok entuk palu semono gedene gong palu nggo nutuki aspal tak sileh men modar mate ora. Ambo yo ambo kaya awak tutuk nganggo palu sik nggo ngremuk aspal modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh, mumet banget, Mas. Mumet piye? Petruk setan. Ditoke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gede banget eh ladah. Oh man vertigo kula. Piye vertigo? Napa-napa kuwale pripun niki eh ra tak gawa Kakang Penemban Durna pripun. Thank you.
lanat sukertane baro iblis lanat. Oh, Metro kantong bolong kalau gareng bakong anoman merusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat ngadai Kiai Cundho Manik ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kondo cetut kang kancur ngoman. Raja Melayu mungsuh Begawan Durna menggawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman Melayu ora tanggung jawab. Kowe arep Melayu ora tanggung jawab. Truk. Belani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane, kowe ngerti ora? Ora. Mulo tak kandhani. Durna nggawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk segoro asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundho Manik modar kabeh. Terus Melayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gluti ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming okol tok ngetuke Cundho Manik mati tenan. Eh semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak petoke Begawan Durna. Asmi ra nututi to kowe. Ha ya ora wong e kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Heeh. Skeneani liyone iki. Aku nekat melayu terus kowe bengong. Ngoyak aku tok candhep meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ada gua maju-maju, aku tak patul bapak. Oh iya, tak patul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Aku ngomong ngetutke, patul bapak. Ora maju. Mudar tenan. Akhirnya sadar. Ket mau. Aku mau melayu nek ora tututi aku menggo perabatan kono liwat desa baline oleh bapak kok. Ola jupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Man melayu-melayu ngopo kowe ya melayu Bagong ya melayu. Matur sanipun Bapak, timasan Pak. Niki nek sampean ora melayu iso dibekso Begawan Durna, Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundho Manik. Tapi ya Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe. Pangestunipun bapak kula nggih Pak Adre Pak. Wedi Adre. Wedi karo Cundho Manik. Apa Gong Cundho Manik? Cundho Manik, Cundho Manik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho terus. Iya. Ning kalah karo Cundho Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa menamu? Ya nganggo Cundho. Oh. Cundho Mondo. Cundho Manda iki rak meng kling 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 ngono kae. Enak duwe pusaka mbok dipethoke, Bagong. Ora kepethok, Pak. Dae perapatan metan aku perapatan ngidul.
wis rasa kok ana mung kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene aku sing ngadepi. Oh, Petruk Bagong aja mlayu mati. Lingani rolo majaring ratri linenggak janggani ro kapisanan aneng prang Bratayuda ayo aja padha ndelik ning mburine Semar kene sing kira-kira mau nantang karo Bagawan Jura sapa sing nantang karo Bagawan Jura sapa ngaku barang aku ngeling-ling kok kayak itu udah mana bodoh neng buri Semar bodoh peti arah aku ayo secanggah ya ombo banget kayak kau ngomong gini samplu ini wanangan gue kalau kau itu naik kayak tak incem bang anggrek itu udah mana udah digawa pelinceng si Rainer muni apa gue mau muni apa gue muni maksud mana ada ngomong sabar penemban sabar Semar mongso didak-idak martabat ing Bagawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabat itu lho, kudu. Martabat. Wo, tak kira martabat. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengosik-menengosik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Durna. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Wateton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula. Esok iso ngaturake sore kula boyong teng Ngastina. Sore sampean iso ngaturake Sekar Tunjung Seta. Esok kula mang boyong teng negara Ngastina. Oh, lole, lole kentos waru gembol manyar-manyar duning dungkul wana dadi ala salah dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan kiai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka mendhikaken Semar ora kena banci ndimban siladan. Matura sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh pangandhanipun Kiai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Iya, sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri ngistaken dawuh. Kira Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya manah ngaturke panuwun. Iya. Wis bantu karo Karang Kadempel. Inggih. Dawa sami-sami Kira. Kira Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Inggih. Kowe bali rene ora? Iki kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang-kapang. Wong ora arti basa iso senengane omongane terus mbok ora plak-plak plak-plak terus. Kowe iki nek angel kuwi terus anarkis ya sak. Ya wis ben ora. Eh wis ndang bali ana. Iki ngestaken dawuh ya Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik iki ngestaken dawuh.
Hirikata Tiyang Gatotkaca Kinon Mapak Kinon Mapak Arka Sukta Tegapira Kresna Parta Maneher Saktinira Bung Apa aku ya kudu kaya mengkono Siwa Semar Den kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan kula saged dipun boyong dhateng negari Ngamarta ning Watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengkono Siwa Semar nggih nah yen to para pundin Pandhawa percaya marang ature Gatotkaca sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petra Bagong supaya dipercaya dening para pepundhen Pandhawa napa sing mang aturake kan pepundhen sampeyan aku njaluk pamit Siwa Semar ngatos-atos Petra nun melu andaramu Gatotkaca nggih Bagong nun melu andaramu Gatotkaca siap Garing nendi Reng apa dijak Ndara Gatotkaca ngapa golek gemak goreng oh tenane ora yo iki dapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak dereke ning Ngamarta ayo siap monggo Gus kula derekaken monggo kundur teng Garing Ngamarta yo Nala Garing Petra Bagong Semar aku nyuwun pamit ngatos-atos nggih Den kula antu-antu ra Musa mapan wonten ing Karang Kadempa Nara Gatotkaca nalika semanten ingkang wis budhal nilar negaring Pancawati nenggih Sang Rama Wijaya kadhelaken ing krayi Sang Lesmana datan saronte inggalih angrantu sowanipun Sang Anoman mila tumuli sumusul dhateng Sang Mayangkara tindaking Sang Nata ing Pancawati katrenjo lambaing Sang Anoman dadaraken kejot tinggale nata ing Pancawati Prabu Rama Wijaya wau
Mangkiat kurdo kota kaping riksa kang pinarwasa ira wang-wang oh pun sewu sinuwun ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji senggono wonten timbalan persasat kaya ngenteni sileming palawa gabusku mambang ing sila kresna nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus kaya ngupaya menyang endi lenggahing Kyai Semar tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadhang ingsun Lesmana ingkang wigati muga pengin sumusul menyang endi papan ning si senggono nggone pinanggih kelawan Kakang Semar berkamestu paduka kula sampun pinanggih kalian Kakang Semar banjur menyangan dilenggahing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi pernahipun wonten ing Karang Kadempel sedaya pengenalipun sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken nanging mugi dadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar kepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa Anoman mboten sanes Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Sita. Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujude apa Sekar Tunjung Sita sinuwun? Lesmana wonten timbalan ing adawu Koko Prabu. Nadyan wusuwe nggonipun Kakang Gumelarana ing Janaluka. Lagi sepisan iki kawanuh tetembungan Sekar Tunjung Sita, Yayi. Aja wedi kangelat si adindi si ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Sita. Aja pati-pati ngadhep kelawan pun Kakang lamun si adi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Sita prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kliyan ana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Anoman wonten timbalan barang kadangku Kyai Lesmana wis mungkur ninggal kelawan panjenengan ingsun melang-melang penggaling pun kakang kula ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang para paduka ayo padha ditututi lakune Lesmana aduh dicerak-icerak didoi nono nistaken dawuh sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun ngawat-awati laku ning kadhangku Kyai Lesmana monggo diweji kula dherekaken pasulan upamaneka tindang toyo kusuma yana sumawur oh
Kalang wana klar bandahan muncar tinon lir kekonang sorong sorot ikan badan Yayi Koko Prabu wonten timbalane ngadhawu. Sampun kelabuk anggen maduka ana mung sungkawa. Krana ngrantu dhateng sowanipun ing putra ing Pringgodani. Monggo nyatanipun Gatotsaca sampun keparang sowan. Tumuli katimbalana. Menggah purwa madya lan wusananipun. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Lur diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka. Yayi Prabu kasinggihan mekaten. Kulub Gatotkaca wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Prabu ing munggo pawartani nggir nggonira ingsun utus suwan marang Karang Kadempel ingkang saperlu mboyong lawan Kakang Semar Badranaya mugi dados ing kawuringan kula sampun lampan sak pejagung kalewan Kyai Semar inggih Siwanaya Taka lan kula pun sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya namung wiyan dados ing kawuningan Wuh Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya bilih Siwa Semar sagah ngomong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil rerubo ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil rerubo wujude apa nggir mara gage matur marang wakmu ing Ngamarta Mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Koko Prabu Prabu. Sinten ingkang saged ambuyong Sekar Wujung Tunjung Seta? Wonten asanipun Kyai Semar. Inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka wa Prabu Ngamarta. Miyat langen ing kalangguan. Aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorot titan badan kasoran pacaring purnama ing kekono dasari mongso katigo ing Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuka yayi ingkang gadhahi pakulinan anasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten san kejawi namung kadang paduka pun Nyayi Janaka menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi
Arjuna kula ten maring ngadhawu murudyake maju kene Dimas kadangipun kakang Yayi Janaka. Mulatara sang Arjuna semana kang kamanungsan. Arjuna wonten timbal wantratur anakmu ing Pringgondani lamun kakang Semar keduga diboyong marang Raja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta. Yayi wonten timbalan maradyagi budhal saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati siho bali marang negara Ngamarta namun ramboyong wujuding Sekar Tunjung Seta prasto dapat tuku kanjeng Koko Rabu bila nono kula madhal pasilan nyuwun pamit surti ting hati-hati duga-duga digawa Janaka. Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuniran padha kadang ing mulo garing dalem ono kawan mitra wonten dawuh den Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen to wong atuamu ya bapakmu paring dawuh lawan anakku Gatotkaca bapakmu keduga kabuyung marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta. Nggih, kula krungu dhewe kok, Den. Malah kula didhawuhi kali Bapak Semar nderek Ndara Karkaca menika dados seksi menapa dados saturipun Ndara Karkaca mbok menawi menapa pun Den Pandhawa mboten pitados. Ning kula pancen krungu dhewe. Nek bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta, Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe. Gunjang kanjing langit lap-lap katon lir kinjang ing risang mawe gandrung ing kodeng sutaning gale Sang Arjuna bawani dereng nate midhanget ing winastan Sekar Tunjung Seta nalika semono
jroning kodeng penggaling Sang Janaka Emut kawan panguasaning para Jawata sigra tanpa taliwarani lar sangya para panakrana kawan minggah wonten ing Undarandir Bawana sowan Sang Asih Prana. Ya terus Ndara Janaka. Nah mestine sowan dewa. Apa mabur ndadak ning Indomart. Mbok sik apik omongane terus. Aku iki takon tenanan, aku ya wangsulan tenanan. Wis kok aku rasa ndadak mikir sing aneh-aneh. Tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka. Wong awake dhewe dadi seksi. Lah terus nunggu ning negara Ngamarta wae. Mbah mongko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Kendhawa ora entuk sing entuk Anoman ya adhe terus budal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki. Hah. Yo tunggu ning Darawati wae ya Gong Yo. Yo anggo kertu ora rasah. Nggo kertu nggo kertu ora. Nggo cegalek cegah-cegah dengkulmu mlacot ora. Netraning uga rapuh sabdaning kukila
ring kanika saketer kene donga nenggung leru sing dene panca Bapak ing ayam mono merak manguking pagakan Mas tu nomo sik jam sekaring bawono langgen kulup waya ulun los moneng prapto oneng ngundaran dirbawono podo kandil harjo sakrapto kito dan sapi nangin ngkawi dadan kulum miring sambi kolo keparang kulo ngaturakan sembah semua ngeming pangabek di kulo kunju yoyo los mono ulun tombo opo tokang dadi wigatini dini jeneng kito ngabian turunan ngarso ulun wale-wale menopo pukulun estunipun nanggen kulo suwan ngabian turun waduko iwang adi pukulun saya tinamung krono bingung yang mana itu ningkang wayah pun lesmono krono kautus dining kanjeng koko rabu orang mobile dinten sak mangki kanjeng koko rabu kepingin sangat dipun mong dining kiai semar kados wingi uni mongko kakang nyontoko sampun keparang kedak pun tening tanah jawi iwo dini naliko kanjeng koko rabu tusan rawan pun anoman pengendikanipun kiai semar sinten kemawon saged mboyong dateng kiai Nayantaka waton saged ngaturaken sekar tunjung seta pukulun mugi parma paduka paring pitedah sekar tunjung seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten dukulipun menawi dukulipun wonten ing kayiwangan keparma sak mangke kula badhi nyuwun sekar tunjung seta badhi kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun nyatang ning kalangkuan aklar pandan muncar dinon lere kekonang surumsara tetan padhang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngapian loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggir suku mengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ngulun wale-wale menapa pikulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma pilihan mulari wonten pundi wujudipun sekar tunjung seta duh pukulun semban kula menawi paduka wuninga kepareng lambah barone ing sejati dating wayah pun Janaka pukulun Mas tu nomo sidam sekaring bawono Lesmono wonten timbalan Arjuna wonten timbalan sumurupa yekti sekar tunjung seta kuwi ulun ingkang kagungan nanging gandheng ingkang kepengin ngayonake wujute titah loro Lesmana lan Arjuna
aja nganti ulun senggoban cindeban silatan. Mula kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir. Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake. Sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggir. Janoko sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggunmu mlayu Raden. Waton bisa mulus Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Keket ganyo rebut Sekar Tunjung Seta nalika semanten satriya kekalih padha didayane padha trampile mila nalika semanten bleduk mangampak-ampak lebur kasapu puting angit dupi pisah satriya kekalih kaloning jagat gayaning poho dewa kembang pisah dadi loro ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta. Parang dening mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat katro kasa. Den mrayitna semure resiko bali ditiyone gandayane Kakang Semar aku ingin isuk ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro iwa dening Kang Dasta wujuding Sekar nanging awarni biru kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta. Nggih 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 kula pun ngertos kula pun ngerti kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro padha-padha Sekar Tunjung Seta sing siji werna putih sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mangpresani nek mboten pitados.
nunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi Sekar Tunjung Seta. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta nengge Sang Dewi Kanastren. Sing tak goleki Kanastren wonten dawuh Kyai. Ah la piye? Anggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana wujuding kembang. Apa wis ana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Ah. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora iso lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Den Janaka. Apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar? Baline Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar. Teko dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siya ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene, Raden Janaka. Kyai Lesmana teko malah kaprawasa tiba ning ngarepipun Kakang Koko Prabu mugi andados ing kawulingan ing satosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging dipun rebat dening Raden Janaka satemah kula bondo ida kaliyan Raden Janaka Koko Prabu kula sumanggaken gugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka Lesmana. Larta saking godha Sang Guru kula. Yen namo dosa Sang Sri. Ana wujuding nalindra iki sapa? Nuwun sewu. Yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku nalindring Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Yo pancen kepara nyata. Sinuwun nalindring Pancawati. Prabu Rama Wijaya, Prabu Rama Wijaya. Nelonjong botol tindakmu.
sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adiku lanang. Lho, sapa Raden Lesmana? Ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingira, aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendarat. Lho, kosek-kosek Arjuna kuwi ngadanggo Taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku? Janaka ya mungsuhe Natandrawati. Gandengku embelani karo Adi Lesmana, aku ya embelani lawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani lawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ketiban Kyai Goh Wijaya lakon sirna Margalayu, ketiban senjata cakra Baskara ora remuk awakmu aja dundang Natandrawati. Midanget pangandikaning Natandrawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kan pepunden Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Natandrawati ngalumbrok tanpa daya. Sinuwun. Lah kok dadi sampean malah nyembah ning ngarsane Natandrawati? Duh pukulun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula. Tumuntun manjing angganipun Alindring Darawati. Ing mekaten nyata sampun pono menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya. Teko paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukulun. Keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula. Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwak yaning mangsa kala tumapaking gati. Telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Darawati sinuwun. Koko Rabu kenging menapa paduka malah katingal nglentung kundur nganti dhateng ingkang rayi Yayi Lesmana. Mora coba aku tak takon kelawan si Adi gandeng pun kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun kakang apa kira-kira si Adi wis pono kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana. Kula dereng pikantuk sasmita apa-apa nalika sira si Adi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar tunjung seta ingkang awarni pethak. Yayi Kang mangkono Kakang Semar pun paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to si Adi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang lan si Adi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang lan si Adi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas tulising nata Pancawati apa dene kadangku Yayi Lesmana monggo dherekake Koko Prabu. Thank you.
Batara. Nggih. Katon madhang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake Sekar Tunjung Seta Yayi Resi ana ndak dadi bledhug ora penak ana ing mripat. Yo. Madangi jagat tumungu-mungu paning sapucaing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung. Alhamdulillah, Den. Yo. Sampun dumugi paripurna. Semar yo. Mugi-mugi sedaya mangga wilujeng nering sami kala kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun nang kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah. Semar yo. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula menawi wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang meranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedunungan Nino lali salah apes lawan mati. Yo. Yo Semar. Sura Sudira janing Kang Rat. Suwa Brasta tekaling ulah Darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih. Cekap semanten cerita kula dalu punika. Wabilih wonten ing kidawan jipun kolung tinampi gunung kan minangka pratanda wontenipun pagelaran ringgit wacital sarunatas badhe dipun wiwiti sesarengan para mila nyuwun sewu dumateng Bapak Lurah Desa Tridadi, Bapak Eko Tresnaji, Bapak Sabto Rasa, ugi saking Bapak Nita Kecamatan Pajangan kepareng hangampingi Bapak Wakil Bupati, ugi nyuwun sewu kepareng kidalang Sinanugraha nampi wujudipun gunung abang kalenggan dalu punika. Lung tinampi wujuding gunungan minangka pratanda yen to pagelaran ringgit wacal sedalu natas kanthi lampan Bagong Bangun Desa tumuli kaperwakan. Sugeng ambreksani, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dewanagar Pandhan Moncar Tinonir kekonang surem sora tetan badan kono dasare mong saka tega gimo Tuslat meribang jagat karo ngusiran tondo kawisi salim visono sono sinamung lang mula pustemas setandum lambaik budo jinantur tutur katilo tulok tulak merap ting balap dio binun si tong pomo pramnis koro karo nukyutum yung jaman berwo binar ditameng laoto manggat kapasan aling gubito tan mun renggeng prambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa purwakaning kondone narik runtuting basa dongeng kuna kemusu rasa yen narasa ya karaos mulat sarira hangrasa wani purking diri Rasul mongsong rumangsani lir jalmo ngilu kaca jarwe wis nakup caing carita lho becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejatin amriksani pagelaran tinggit purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinurbo kodrating kawasa sarira trihangi tri pawono purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Kedukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawab pating kerbya Dado padangi kutu-kutu alang atogo bulon ponom yang bulon toyo Dado beranaan tanpa wicalan Padang terawangan senari sang bang rawi Ingin arsa merbawani jagat Mungguin jagat witan tu mungup-mungup Mungguin hangrani pikir abang merengangah Lamun keksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunusang mangarko Katon semua belak kanan kiri ngabang semut jenar kapra bawah senar isang gebang basonto Tanam tu katon ijo royo-royo hamangku gunung Enggang biru moyo-moyo Pucuk ing gunung kini melan gendanu Kasiring praban jono Renggat lenggut Nganti kaya gunung makutomigo Tambah tafis tangus lain kawlo dasi Den rasangu paya buga ngrap tegal sawai anglur slur tanam pedhete sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggring raja kayane
samane ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Argasoyo Dangusoyo inggil. Katon Sunari Jagat pus katon melok dening iki brapapat lur kidul wetan kulon. Sunari Jagat kang sarebut yudha, rebut tejo, rebut kekuwung. Parandri datan oning madani kekuwunging padusunan pringapus ke bawah wewengkon karang kadempel sinten ing lenggah madani padusunan menika to warnane kami tu aning padusunan pringapus atmajaning Lurah Semar ing ngangka 3 ing nami iki lho Kilurah Bagong ya Kilurah Cepot ya Kilurah Bawur. Nadan wujudnya kecul kemarucul keladuk wani kirang gedugi para dini benar sudah menunggu dati kami itu waning paduku waning peringapus karena nadian wujudnya sarwolo Kilurah Bagong Adil Poro Marto tansan tepi darmaning bebener bila datang muka lamun tansa sineng kuyung dini abing padukuhan sini bosan ganing poro kamu usah padukuhan Batan Kandun Rawi Penurah Semar Nolo Garing Miwak Lurah Petruk Mulat Rawi pun ngang Romo Dati Gulawan Inggalik Lurah Bagong Sigro Muruk Mengdoyo Kumangului Jiling Pangandiku yang diri ngabah bareng lisan
sretenon ning base waka maneka warna Tengotiono miang panjra sarwo rukmo Prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwa sisiring tatit om wimbo kekondam re mingge tiuping maruto maruto mando saparan manga ambar pungas pung ini mangsuk mana mangadilin uwe ada sasminta ningsun jagat jembari raja mak Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus
Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar. Blegege kugek sadulita mel mel. Iya Bagong slamet tek aku nering sambikala. Kowe sak keluarga rak padha Basuki to. Tansah pinaengan ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan. Ingkang wigati pinaringan sehat, Pak. Iya syukur-syukur. Mantu sampeyan ya sehat. Iya, iya. Putuku, putuku. Anakmu. Pengestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele kok, Pak. Oh iya. Mangke kalih so, tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas. Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo kamas. Pangestune adik wilujeng ning sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kang Mas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kang Mas Petruk kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih, Kang Mas Petruk. Yo. Adikku di, adikku. Dik Bagong slamet tek aku, Dik. Ora ana mlan suwe apa. Aku ngaturke pudya astuti. Kunjung ngersani adik Bagong. Kula punding ndas. Cundaka, Cundaka panglingga murda. Amwana kabagyaning gesang kula, Kang Mas. Iya, iya. Bagong, dalem, Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik. Nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki rak ora cocok karo sasine to. Ngemute bile kekirangan Dono Probeya, Pak. Mila tiran undangan sawalan taun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten mriku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Neng apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bile estunipun anggen kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petruk menika badhe kula ajak pirembagan. Menika bab ingkang wigati. Bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat pring apus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki. Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong niku amun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolo-olone wong ki sing ana apike. Saapik-apike wong kesasapan tumindak ala. Menika mesti sing jeneng Tita menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ki gawane ngono, Bagong ki senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat Pringabus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide. Ide.
ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso. Lagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Arep dibangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempoke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri rusi jalma tan kena kiniro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep. Pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso ngomong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya iya iya. Leleng aku saiki. Udah menang wae ngapa? Heh, panjen yo bener. Pripun? Apa to, Pak? Apa? Apa? Ah. Kejabat saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejabat saka itu iki piye? Kejabat saka iki. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang poskin. Ben dalange wae kowe ora usah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Anjra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung kongaung teruske karo Bang. Hah. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik tole, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringapus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji, kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Santosa kuwi yen ratu, nayaka lan kawulane manunggal.
ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik. Contone, upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik, ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawing wong sing nomor siji mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arep apa nggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing arep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, mung golek blenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saged dados cecolok apa ring lampah kula Pak. Ya, ya panjen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kaya ta dalan-dalan lan menapa ing dipun betahaken para kawula menika mboten, Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak gadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mitra kawruh sanak sedulur. Merga napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah lah, aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik Bagong. Giri lusi Pak, jalmotan kena kini loh. Arepa kula ni rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sak karepe dhewe, ning nun sewu. Kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya, iya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak ditakoni piye perkarane. Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku macara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki. Pita truk ae truk. Dono wesiasat ki padha karo sama beda dono dendo ngono kae nek cara ratu. Sama beda dono dendo. Heeh. Sama sama beda beda dono dana dendo. Waduh, kuwi mesti telat le nyaur kuwi truk. Ketemu kena dendo kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kuwi. Sama beda dono dendo ki lire ora mbau kapine. Lho, arepa sanak kadang sedulur kulawarga. Nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan, nek pancen kuwi labuh tumraping desa, kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan
utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artine pun dono siasat menika ngaten menika. Orang ngomong ngake sedulur, sanak kadang kula warga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung telung dina, Pak. Ah, sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano pempermasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Eh, iya iya, ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman, monggo anak kula sing nglaporke kula dhewe, Pak. Weh, bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora beda-bedake kula warga. Dumeh keluargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek walya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe le dadi pengarep ora sah utawa ora iso ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ah ora ngombe kaya ngono kowe. Kowe pisan kas ketok mulih nganti mambu alkohol titen ana. Heh. Aku mulih le muni meng nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngopo-ngopo, Pak. Aku meng gawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine nang sapine. Goleki sing duwe, kula laporke. Ah, kuwi nek wong sing is klebon kaya ngono kuwi eleke nang kaya ngono. Eleke nang kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Saenodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok, aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa pring apus anti narkoba. Men nom-nomanku ya do apik-apik terus. Ah iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jaban Langkah mlebu nang desa pring apus kene tak teliti. Manggon kene entuk. Ning setiap saat tak cek. Bocah kuwi nggawa memala apa ora? Mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo canom-nom desaku kene kacau balo. Tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ning pundhake para nom-noman. Nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni to. Ha iya, bener kok. Ngono ya, bener. Heeh, aku seneng kuwi kok. Ha iya, wah apik kuwi kok. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Weh. Kos-kosan, kos-kosan kuwi. Hmm. Mergo saiki nyemelangi sekolahke adoh-adoh kon-kos malah meteng. Ha iya. Bapakne sing nang kono ora ngrekoso to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur, syukur. Wis omahmu sing iring kidul ya tok koske kok. Ae campur ora? Campur. Ha wong nggone wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya, iya. Wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender-blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi priyatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina. Wis berjuk tekan sore, tekan bengi ora mangan ngombe terus nyemplung kali aku. Kungkum. Ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju pewangunane seranane aku kudu nglakoni priatin. Topo broto. Aku dilalah entuk pangsit aku, Pak. Entuk apa? Entuk pangsit. Wah. Wangsit. Hah? Wangsit ora pangsit. Nek pangsit ki nggon bakso. Wangsit ki sasmita. Heeh, entuk wangsit kuwi. Dumeleng ana ing Karma. Karno, Karno. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae.
Mastu nama Sidam sekarang bawono langgeng sekar mayang tak kira nek gomblo.